Dadi apa? Ngeyel tenan. Werkudara. Dadi werkudara. Kerang piyayi seniki kumudu kudu. Leres. Nganggo duga-duga, ora apa-apa matur suwun nuwun, yanipun ingin sampun kepareng paring pandonga. Mengko disendikani, Nduk. Nggih. Menika pamundutanipun sampun dipunaturi wau kok. Ilir-ilir sampun. Lah menika wonten pamundutan saking Lebet kala wau ingkang kedah pun sendikani. Lah menapa menika monggo? Menika wonten CPN GN. Apa? CPM GN. Caping Gunung CPN GN nggih. Lah semangke wonten JLJL menika kedah pun aturaken menika sak Juli-Juli parian lho. Oh, parianipun Pak Lurah, Pak Dukuh kalian Pak Jarek kalian. Menika ingkang badhe kula aturaken nggih JLJL menika. JLJL HBY. Napa? Ambuk iya. HBY iki ambuk iya. Iya. YGN ha. Apa iki? Ya genah nggih. Ha, YN NKO SBR ND. Apa kuwi? Ha nek ngono sawere ndi? Ha nek ngono ya kula tetep XNXX. Pripun? Sae. Kuwi oli. Ngerti apa ora? AKGTL. Apa? Aku gatel iki lho. NKO TSRH. Apa? Engko tak share. Oh iya. Nek gitu ya di KKR. Apa? Nek gatel ya dikukur. Wah, goblok. Ayo. Selendra. Selendro. Selendro. Indonesia kono. Indonesia iki ya selendro lho. Sing bawa sinten? Yang bawa siapa yang bawa? Aku ki makelke kowe. Ayo dong. Aku ki menangkan gurumu, menangkan bapakmu, kudu ngai contoh. Aku ki guru. Guru. Muridku keh, jadi ngelmu wis tak nehe muridku kabeh aku ora ngengeh kok siji tek wis aku. Nek lali kabeh. Aku ki guru lomo kok ora pelit. Ayo, tak nehe kabeh ora ngengeh aku. Iya. Cintinganipun saben bengi nyawa ko karepmu ngene nek dibanyu keras lho piye. Oh. Kok mboten mumbul to, Mbah? Aku wis tau mumbul ra iso mendrek kok dadi malah nyantel. Neh ya, Mbah. Hmm? Neh ya. Neh ana kurake semangkok kok. Ayo. Apa dawet? Yen memajang mung karo ngono yo elok lho panjenengan iki. Giri Laras menika pengawit ing kemayah sedaya menika. Ayo. Wah, napa namine niki? Giri Laras. Giri Laras. Aku ki nduwe wiyaga tak jenenge nyangga dosa. Ingkang asuhan panjenengan. Nggih, napa? Ingkang dipun asuh kalian panjenengan. Nggih, angka asuhan asuhan nggih ingkang dipun asuh alih nah ra ngono aja kaya pranata jenengan nak pranata cara ala sithik aku ku wis tau nesu karo pranata cara kok saged ngaten bae aku masrahke mantan iki pranata carane menika sampun dumugi wiwanjinipun pangandika gati saking kadang pisanipun sriyani penyanipun Bapak Waluyo kanthi menika sasana Pandhaya Wara Katur sumangga kok ambegan sik ya. Semoga rak ngapun. Kudune rak sumangga. Nggih to. Wonten ngarsanipun Bapak Waluyo sumangga. Aduh. Eh kula ya ora ngono eh. Ora ngono. Lah su kan ya apik to, Mbak. Su kan linuwe. Linuwe. Linuwe, piyai sing linuwe. Batine ro laire beda aku dong. Kayak nyegawon kayak kok jane. Kok nyegawon ke misal Mbah Waluyo pentas kesel ngono ya kudu di ngasokke. Ya aja ngono kuwi wong kadang-kadang tembung ki ya cok bisa marai sulaya. Piye to, Mbah? Aku ki nang gone bali desa nggon aku wis tau PKK rapat terus arep wiwit aku teko gandeng. Niki, Bu. Niki acarane pun disusun dereng.
Nek dereng kula susune ya. Piye? Kula susune. Acarane pun disusun dereng. Nek dereng kula susune, lho kok buluru aku muring-muring to. Lah iki memper mawon. Nyapa kok ora kok mbok ditata, kok totone disusune. Lah nek susun disusun. Kula rantami. Nek tata kula tatane. Nggih. Nek disusun nggih kula susune. Disusun lho maksudku ning buluru iki cok penggali iki ora pati anu nggon aku jan. Nek buluru iki pot. Orang gue gamelan lagi. Oh iya rasit. Ngagem tau. Kembang bae waton gunung. Saya tuh mbak. Saya. Buat mesti yang ini pun tetabuhan konco-konco wayah-wayah. Pokoknya kompak. Mbak Waluyo barangnya jenggelengannya ya saya. Saya tau Pak Dalang. Saya ke ibu pesendirian. Saya ke ano Bapak Ibu. Saya gak diangkat nih. Nah mesti dia tersenuh karena Mbak Waluyo lho. Suwanten nih, beksan nih, ngendikan nih. Laki-laki ini anak siapa? Senek gede dadi apa? Dadi apa gede ini? Dadi buron laron. Buron laron. Sapiteng Pacitan. Pacitan kok sapiteng? Pacitan. Pacitan. Sapiteng. Kok sapiteng ini? Krunguku sapiteng. Wah ini Pacitan toh. Aduh. Rawurum ya Rono. Pacitan. Pacitan Sarvi Kabeh wiramo kok iso jogeti lho Mbak iki. Iya. Lha niki disele dijogeti ya Mbah. Iya Mbah. Wis. Lu saking senenge rencang-rencang iki. Saking semangate kerawan panjenengan iki. Lho, dimbui. Lah tublek-tublek kepenak. Lah sing obat abet iki gak murah. Obat abet iki. Wiranku dhek. Saking senenge kanca-kancake diluwi kabeh. Oh, dimbui. Ayo dimbui. Ora rasa dimbui. Lha ngopo? Seneng to nek dimbui ki apa? Ora wae ora mesti dimbui ki seneng. Lha kok iso? Kancaku nek dimbui mulih nangis kok. Apa? Dimbui apa kok malah seneng to nggih. Lha priksa nang nggone dokter gigi. Arep nyabut siji to. Nggih. Gandeng doktere ulang tahun dihadiahi cabut papat mulih nangis. Oh, nggih. Ane ku yo kadoan. Pasit Pacitan panas udan ayo piye mas janjine kepiye aja mangan cakung ora ngono panas udan dhisik udan panas kaleng capek ngutrung gunung udan panas panas udan capek gunung ki parikan ya nduk. Nggih, parikan panjenengan ya. Ya nuwun sewu Bapak Ibu pokoke mung parikan mawon nek sing becik ya ayo dadi petik. Nek sing ala sing kirana. Leres. Nggo nek sing lucu ya tulung mangdro guyu. Siap.
Nek dagelan saiki wis kentekan bahan lho nganti nang dagelan nek ora ditulungi. Nek jenengan sing rawuh wis barang mesti tetep terhibur. Lah iya, bakal ya mesti guyu kok. Dagelan iki mungsuhe YouTube nang kene muni tempe nang kono muni tempe sing penonton wis tahu. Wis tahu. Leres, leres. Ana kene muni heeh nang kono ya heeh no. Baleni. Nggih, nggih, nggih. Dagelan iki. Nek jamane sampun ngaten kok kedang asah. Ngiki kok. Nganti kuru mikir parian main beda ngene ku nganti judhek endene nek bayar dagelan ki do wale ra lo ilam. Ya Allah. Wes iso. Anu ben tetep nganu kene ditulisi. Apa? Diskon 50%. Ah. Amin. Sing tak tulisi ora kene. Endi, Mbah? Ya engko sing nggon penting. Lah iki ngene. Kecamatan. Kok ya isik melu maju to Mbah kuwi? Heh? Kuwi isik maju ae to. Oh, ya. Sing liyane kuwi. Manut bae. Nggih, parian, Mbah. Nggih, parian iki. Mesthi mon ndonga. Parian Mbah niki mesti donga tur nasihat. Oh, nggih, mesti donga nggih. Nggih. Cobi, monggo. Aja dibedheki to wong ngrungkan kuwi anu. Malah nek jenengan donga apa wong iki arep sembranan kok pamire parian iki. Dongane wis mau kok. Oh ngaten. Aku ki ndongake wong kowe masa masah wong awakku dhewe dengap-dengap uripku pamene kok. Ning sak liyane donga mesti tak yo apik ngene tetembangane to nganggo lagu sing apik. Larase padha kene. Iya. Sing jenenge senior kuwi ngendika sak ngendika kebak ing makna. Lah dadi apa kuwi? Sing jenenge wong urip ning alam donya iki. Lah ngene iki lho nak iki lho. Beda karo awake dhewe bocah. Nggih, leres. Kala mangsane cuma kakean ora ono wose. Mboten enten. Nek sesepuh kuwi nuwun sewu. Nggih, kedah ten niku. Larase kami ngangge gamelan. Iki lho parikane Mbah Kung lho. Menika seniman sing sejati kok Mbah. Ampun nesu to Mbah. Ampun ngaten to Mbah. Ten apa to Mbah? Ampun ngaten to. Miki tak kon gawak iki lha aku ora oleh ngomong lha gua ngopo miki ora ese panjenengan lho digenahne karsanipun nek kene anggar arep mengokok kuno ngomong anggar aku mengokok kuno ngomong nggih kula tak meneng wis tak meneng sepen ngomong dhewe wis ngomong ora wis meneng kanca-kanca meneng meneng kula meneng ae lho ora do ngomong rembuh. Ayo sore numpak motor mabur, bojone trimo numpak sepeda motor. Ya pinter. Nek dadi wong urip aja seneng takabur, luwih becik kanca yuk sing andhap asor. Ya iso ngono kuwi percaya dulur mesti akeh sedulure. Amin. Dhuwur gunung kok ditanduri pari warga keponakomo sugih rejeki. Amin. Ya Allah amin ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Langsung dangdut. Halo langsung dangdut. Pamirsa ingkang sampun rawuh wonten ing dalu menika siap monggo sareng-sareng dulur sawen dedonga mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Nek niki jenenge lak nanggap wayangan leres sing sepisan kena kanggo hiburan eh sing ben bendo nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tuntunan lan uga nganggo tatanan. Amin. Nek saiki pancene dulur jamane hebat leres ning kok isih ana menungsa kana sing dodo mindak nekam. Lah apa bener dulur nek donya tenan arep kiamat kono banjir ning kok kene garing panas era mekakat ora mekakat ngri dereng udan belas kula dulur kanca ayo kabeh do tobat siap
nyeling ana sesuk dulur kono yen wis ana akhirat. Ana akhirat tenang ra disuguh kowe donat. Wong sing ana kono jarene mung gembele malaikat. Iki lho, nyedang iki. Dadi wong urip dulur aja pelit utawa kikir. Ngeling ana dulur ana donya iki paribasan mampir. Sok nek wis mati dulur mobil apik ora iso disetir. Wong nang kono terangane ora disediani tempate parkir. Leres leres. Pancen abot ngono sing dadilah Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Lurah. Nek ngarahke rakyat mestine lurus juga terarah. Amin. Karo mesti masyarakat gede cilik mesti ramah tamah. Sak nyata. Contone lurah kene dulur desane dadi gemah rimah. Amin. Amin. Nyata, iki nyata. Maling abot kepala dusun utawa Pak Dukuh. Pak Dukuh, Mbah Bekel. Pancine esok ora kangelan dadak gawe lawuh. Weh, weh. Wong wis ditonjok njung saka nggone wong ewuh. Ning jam 5 sore Pak Dukuh elah kok mumet ngelek-golek butuh. Waduh. Pak Adus, Pak Adus. Maling abot jare sing dadi Pak RT. Lah iki apa meneh? Kudu manut apa jare dawuhe dukuhe. Pak Aris, Pak Aris. Kudu iso nentremke keluarga lan lingkungane. Siap. Mongko RT tenan rung karuan pira bayar. Niku sih. Ning riku menika Darma Bekel. Paling abot ngono sing dadi Pak Kiai. Wah niki saya. Esuk awan sore dulur terangane kudu rajin le mulang ngaji. Leres. Nek maca sikir dulur kuat nutuk nganti sewang. Mongko karo isih mikir kepiye sesuk dulur nasibe para santri. Nah wonten ngriku menika. Kae ibu ngagem jilbab warnane rada kuning. Oh sing kuning. Sing ngagem jilbab kae nduk piyayine lak kudu eling. Kudu eling ya. Mesthi eling. Marang Gusti Allah kang saben dina peparing. Paringi. Atine kudu sabar Bu ora kena muring. Mboten pareng muring. Darah dijogo. Sing ngagem jilbab putih. Sing jilbab putih ana sebab kae busana muslim dulur jare perlambang suci. Suci. Amin. Nek aurat yakin mbok cangkem bisa tertutup mesti rapi. Penampilan anggun dulur disawang mesti katone alami. Dasar ayu nduk mongko ditambah beriman. Sopan santun mongko basane wis mesti mapan. Basane mapan. Iso bedakno endi sing halal karo sing haram. Isih ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an. Lah ngriku menika. Qur'an ning atiku kadang isih sok rumangsa heran. Nek nonton cah wadon enom kono nggon aku do nganggo pakaian. Lah napa to? Wis umum. Rupane ayu awak putih kadang ora dieman. Ngelor ngidul kulon ngetan rupa ayu awak putih digawe pamer. Wah, sampe mawon, sampe mawon. Lah nek iga iki angel tak kandhani. Aku manut karo awak. Nyandang anggone modal kaya bocah saiki. Gaul kok jaman kok ya. Awake lemu mongko ditambah bokonge gedhi. Tau nganggo celana pendek tak delok malah kaya kodhok ditaleni. Lah, tak tekan ngono to. Terus. Sing mangkel kewe. Piye? Lak mbokmu dhewe. Lah iki. Piye to?
dahulu neng pawon lah kok menganggo celana sak menene. Waduh. Nunggu geni godrok wedang kok genine mati wae. Bareng celanane bedah genine murup dhewe. Ngepos, Pak. Iso ngepos, Pak. Piye kuwi? Ana meneh bocah abek. Lah iki nek ikir cara do patut. Nek nyandang nganggo kok tak delok sak geleme dhewe. Ancen kok. Wawa elemu. Cilik kaose. Bareng tinggo nyongkrok nyongkrok persis bocah ngawe awe. Wah, lah iki. Apa kuwi? Ngawe awe. Saiki Bu, zamane pancen zaman mempeng. Nek golek bojo prawan rondo ra perlu wong lanang ganteng. Ih, penting. Ben aku tuwek elek tur kulite ireng. Sing gelem karo aku percaya mesti cepet. Lah. Cepet gayeng. Cepet. Tetep seneng. Seneng. Dadi wong urip iki ra apa-apa. Kok dawuh, Jeh. Ora apa-apa. Ayo ndak kesuwen. Nah, disuwuk nganggo sat. Jula-juli ini suwe serpek Mataraman. Oh iya, kombinasi ya Mbak. Kombinasi. Kombinasi. Ini memang kujikan. Ini jula-juli parian buat suwe ngisonduk. Tapi kan ngemuti wekdal karo permintaan sing kudu disendikani. Iya Mbak. Itu kaya mengkono kebak pitutur. Nanging sing mau loh. Pas bagianku mau piye toh. Iki nak mung contoh toh nduk. Dadi nyandang nganggo iki aja ngundang-undang hal sing negatif. Undang hal sing positif nganggo ki ya sing rapet. Sebab ana kejadian yang sisipan dari babi ngamtik Mas. Orang larang wong wedok aksi ning dulung-dulur ayo sing ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer iki. Lah, ngono nyandang aku sing ati-ati. Pancen iki leres kok. Abot meneng ngono sing dadi polisi. Nyambut gawe ora kenal lawan bengi. Karo masyarakat yakin mengayomi nguyak penjahat adoh orang duwe wedi. Orang duwe wedi Pak polisi kok. Abot meneng sing dadi tentara. Pak kentara. Badan sehat kuat manggul senjata. Leres kudu to ya. Rela pisah anak dengan keluarga itu demi mela nusa dan bangsa. Matur Pak TNI, Pak Polri, pengayom kula panjenengan sami. Ora kena ditinggalke. Abot meneh sing dadi dalang. Lah mboten cok ngoten niku lho jenengan. Ya lho sing apik napa sing elek. Lah sing sae to. Nek sing sae ya ragat monggo. Aku sak persajan mawon to. Oh padha-padha kanca kok. Lah ya tegese iki ragat iki ngendi kok wae cukup. Ya dilemse Pak dalange. Abot meneh sing dadi dalang. Amin. Kancane nggon rada peteng piyambake lenggane nggon padhang. Ha nggih leres. Sing diadep mung kelir karo wayang. Piyayine isih enom iki sesuk dalang kondang. Amin. Nggih nggih nggih. Sinden. Ora kok jero. Abot meneh sing dadi sinden ora sawedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Nah iki sinden iki mono jenenge Ika Uget. Aku meneh sing penting rono rene carane ubet. Halo Aras. Ngopo-ngopo ora tau slintet-slintet. Hmm. Sing penting kabeh iso selamat. Selamat. Aku coba tak nembang kaya awakmu. Iya. Ana seniman jenenge Mbah Waluyo. Ha iki. Mbah Waluyo saka Mataraman. Sakmene ta bener to? Ya, ya karepmu. Wes pinter uga panjang yuswa, dasare bagus kaya garangan. Kaya pangeran kok kaya garangan lho. Matur nuwun ya Le. Kaya pangeran lho. Ora aku seneng pangeran Janaka. Ora, aku pokoknya seneng garangan, aku ora kok malah milih garangan to.
ana soalé ya ana pangeran garangan iki ya ana. Oh, iya. Iya. Penting bagus ngono lho. Wes bagus ora ki umpamine kowe milih bojo. Bagus ora ki padha wae. Carane piye? Cak lho, kudune didelok saka wujud fisik terus piye prilakune? Tumindake. Ayu bagus elek ora ki iso padha. Carane piye? Lho, mlebu kamar lampune patane peteng dedet bagus ora ketok emang. Niku teori lah. Mbah Waluyo niku nek paling pitutur mesti sae. Seniman-seniman kondang. Ya, iya. Sampun senior. Ya mung kelakuane iki lho. Lho, kok patene lampu. Lah kok dedek. Kelakuane opo kurang elek? Kelakuane. Ngene. Kelakuane becik. Oh iya. Guyon-guyon. Iya, iya. Kelajengaken mong. Lanjutke meneh teko Nadian. Nggih. Nadian wadon sarto lambang swarane Semarang Bali. Oh ketan bali mula kopi. Kersane sambel. Terane bakul campur wedang ngene. Bakul wedang. Nopo tembahku sik anu ku disediani karo panitia lho kagem panjenengan khusus. Ora iki ki men anakku wedok ki senengane iso gaweke aku. Wis tau digaweke ora tak ombe le muring-muring sok minggu ra leren kok. Lah iya, mulane tekane ku regane. Aku rong tangi wis diraupi nganggo kopi kok sanggen anu. Ya wis dikeke kopi dicampur teh, engko campur Fanta terus soda terus susu. Kok campur rondap barang. Kok rondap iki lho. Aku anggap ngusuk ketekin kuwi arep rondap. Sia-sia tikane. Lanjutke langgame, Mbak. Eka, anu oke. Eka, kok oke. Eka. Eka ingkang Jaipong menika Eka. Ingkang ngendang nggih Mas Eka. Oh iya, Mas. Oh, niki Eka. Nggih. Niko Eka. Nggih. Liyane Dora Eka ngono kuwi. Aja warna-warna. Eka pokoknya jadi siji. Di zaman berjuang, jorok kelinganku anak-anak. Dan nek wiyaga-wiyaga nggen kula ora. Omahe suwung nek ngriku. Nek aku tak singkat gandeng saiki iki mon. Lah pripun?
rak omahe suwung rak maksude marani wong nggih. Omahe suwung. Oh nggih. Nah, aku tak ganti. Kecelik. Cekaos. Oh suwung nggih bali. Ora nganggo mae kecelik. Ana ketok nek gembukan nggih. Oh suwung. Aku kan nang omahmu ya ngono kecilik padha wae, Mbah. Oh iya. Aku nang omahmu. Terus bojomu mengo lawange ora ono. Amah celek pas kuyunan. Piye piye piye. Aku pas dolan amahmu ning ya padha kecelik omahe suwung. Pas aku rono lho, bojomu mengo lawange gak enek. Bojomu gak ono lawange mengo. Ora sing bener ya iki wong sing ngengake aku kok sampean kepripun ta kok. Cak kaya ngono kuwi kok. Bojomu ngengake terus ya. Lah kowe kok muni bojomu mengo lawange lunga. Iya. Sakar pisan. Labur gunung desa dadi raja dene ora ilang wene padha. Pundi Mbak Kung? Wayahe hae kemaki ne Mas aku. Ngopo? Hae. Ali-ali anyar. Oh ya. Mas anyar ya. Nggih. Aku iki. Oh ya. Nduk Eka Cahayu Mbak Eka. Nggih pripun? Mbah Kakung sing mau munggah mau to? Nggih. Lah iki ya ora kok kelangan kawicaksanan kuwi ora. Pripun? Katemben rawuh meneh mintip-mintip nang kene saiki. Pripun? Ora rene meneh. Mintip-mintip nang kene. Nggih, pripun to? Ana titi mangsane mung nggon tembang apa nderek Mbak Eka sing baku Mbak Eka dipun berkahi kanthi ngasto kendang. Mungko diaturi ngendang kanthi tur bebono. Oh nggih. Matur nuwun. Sik, oh matur nuwun terus ngeten. Iki kanggo sapa Mbak Kung? Kagem sinten? Oh, alah kanggo dheke kok nak. Ah, iso ngene lho genahe. Kanggo nek kanggo nyong. Ya. Itu kendang ya nak ya. Itu kendang. Tapi ya Mbak Kung. Oh ngaten. Unji. Unji. Mbah Waluyo ya diaturi niki. Oh nggih, titik dateng. Dicat ya ditus. Nggih. Ya Mbah. Delen ngono sisan. Teng kene. Enggak awur nggonku. Ora apa-apa, waren nggonmu karo dijapani dek udah dek sapa njupuk jepit gedhek ngono sisan kono Bapak. Alah, ngono kok leh ancamane. Matur nuwun sih karo Mbah Murmin, Mbah Min. Matur nuwun Mbah Min, mugi-mugi berkah nggih, Mbah. Nggih, apokate salake tambah ngrembaka. Amin. Iki nek Mbah Min iki. Dalange ora wae. Ora.
Wah, jan. Wis tak wangsuli ora, wong guru 300 iki lho apa? Bapak. Iki ngene lho. Suwo iki. Iki nek Mbah Min iki jenenge satriya tenang. Lah ngeten iki. Nyawer ya tekan gone sing disawer aja kaya tanggoku. Piye? Bojone munggah panggung nyawer meh tekan gone penyanyi iki sing wedok munggah. Arep nggo arisan kok ngono banget. Nek niki ya mboten. Penjenengan itu nuwun sewu salake kathah, apukate kathah, sayure kathah. Salake kathah, salak kathah. Waduh, jenjos iki. Lengopene ora ngrekoso. Lah ya bojomu beda ya, Mbah. Beda. Bojomu wis dhuwit ndak masalah. Wong penjenengane dhewe pinter golek dhuwit ya, Mbah ya. Heh. Bojomu pinter golek dhuwit to? Kok iso ngarani ngono lho? Iya ta. Kejare ndokoke dhuwit ning peci ya temu ning sepatu. Temu. Kae wis tau lho. Ki prigel jeneng. Tak deleng nggon kopiah ngene iki 500 ditemu bojoku. Iki jet apa, Pak? Dhuwit sial. Dhuwit sial. Lah kok dhuwit sial? Ya wis tak deleng iki ketemu. Sial. Ya kuwi dana kenakalan malah ketemu dadi dhuwit sial. Kowe mau ngelokke ali-ali iku to? Ayo semangat sedhehe kok wah tuangane ngene. Iki apa? Ali-alimu anyar. Iki Mas. Mas. Wis tak pamerke ne wis tau kuwirangan mergo iki aku. Lho, lho nyapa? Nang pasar sik ku arep pamer ali-ali ning bakul pelem. Iki piro, Bu? Iki piro, Bu? Ora ngerti yo sing bakul pelem ki untune Mas kabeh yo nek. Kalah rebowo jenenge. Ya kalah aku ming rong driji kok kono sak cangkem kebak emas ya. Lah ning sing beneri malah ibuke iki mau. Apa? Cara investasi malah tak benerke. Lah piye? Nyana emas tekone tangan kan bahaya. Bahaya iso dicambret. Lah nek ning cangkem kan aman. Saiki copet sing arep ngobok-obok cangkem so. Ning nek ora kepepet kok brakot kok. Arep brakot ya katut ya aja. Ya. Ya. Apa iki mau? Ya iki rung tek lagune. 300. Sokor bisa nyawa bisa nyawa aturaken biyo caping gunung nggih CPNGN CPNGN anak kula jenenge uget-uget niku ning Jakarta ming caping gunung bawa sak ngetene niki wis to entuk 12 juta alhamdulillah ning Jakarta niku nggih omongno ning yo karo gadekke sertifikat ki telu ayo aku ki anu lho jareke bapak ini Pak Waluyo wis wah hebat sak menika. Hebate nggon ngendi nak? Investasi tanah sudah di mana-mana. Wah, iki contoh sing apik. Sertifikat dhewe tambah loro. Sertifikat vaksin. Sertifikat vaksin. Malah anu oh, monggo pun sekecakipun nembe anu wonten acara perang ngantosipun Pangeran Sendok kalian Adipati Piring. Lagi dahar kok. Ya disambi ben oleh kabeh. Mboten napa-napa, timbangane engko malah mah. Nggih. Wonten tamunutan menapa melih, Biyo. Jare Mbah Waluyo niku najan to sampun kepala 7 nggih tasih kagungan sakit mah. Kula mireng budhe kae kok jane angger jam 2 iki mah. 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 Loro mah iki gampane tambane wing gampang kok. Lah napa to? Lah ngalih kidul ngomah no. Loro mah. Kan ku loro mah. Oh dadi ora loro mah iki. Nek lari kidul ngomah. Kidul ngomah. Iki kidul ngomah. Nggih, napa melah? Melah. Napa melih? Napa mundutan sampun kater jula-juli nggih sampun ta menika Pak? Sampun. Caping gunung sampun. Kan derek sampean mawon diaturi napa?